Singo, lereng, Bromo. Isi spesial perform DJ Sampai Jowo Official Remix. Jarak bandingnya aja rapet-rapet cok. Ayo. Awena. Sinar Jaya Audio Jan Porem Cek video profesional Sampai Jowo GPS. Sawerane yuk. Isi spesial perform DJ Sampai Jowo Official Remix.
Arseda. Ayo, sing sawer lah, sesuk anak wis. Ayo, Mas Ida. Nggih, Dari nggih. keluarga. Wah, Pak Jeffrey dan Bu Aan yang dari keluarga. Iya, monggo semua keluarga besar boleh langsung saja menempati posisi bagian tengah supaya bisa berut bersama-sama. Monggo bedek Sinoman juga boleh. Lah. Setelah ini masih ada apa Mas Agus? Jaran wedok kalapan. Nah. Jaran dor, barong sembur. Si akeh. Masih banyak. Jangan Si kemana-mana dulu. Yo, berut berikutnya. Tarik, cowok. Monggo, monggo, Bapak, monggo. Los, Kak Rewel. Monggo. Arseda juga boleh tampil kita berut bersama. Ayo. This is my performance. DJ Sampaijo Official and Ova Sylvia Remix. Ayo, saweran yuk. Yo, sawer-sawer.
listen. This is my performance. DJ Sampaijo Official and Ova Sylvia Remix. Ayo deh, saweran deh. Ini buat duseu. Ayo, sawer, sawer, sawer. Sawera gol, gol. Sampai jumpa di bes. Ah, Ayo, sawer, sawer, sawer. Masih tetap bersama berotnya Singo Lereng Bromo. Ayo, masih ada lagi dari keluarga besar. Sinoman bedek juga boleh, penonton juga boleh. Asal nopo Pak? Nggih, asal nopo Pak? Saweran. Yo, kita kasih berotnya Singo Lereng Bromo untuk Anda semuanya. Penonton ya oleh, tapi nyawer. Corak nyawer mundur. Siapa sih ngomong itu? Bersama Singo Lereng Bromo, Bromo, Bromo. This is Spesial Perform Lembu Arjuno Sumbur Singosari Suko L AU Clans from Omnivora Project Production. Omnivora Ayo, saweran dulu.
sawer. Ayo, saweran yuk. This is spesial perform Lembu Arjuno Sumbur Singosari Super LAO Clans from Omnivora Project Production. Omnivora. Ayo, sawerane. Sing ojol rinyang panggung. Ayo, sawerane, sawerane. Sing ojol-ojola. Sawer, sawer. Sawer gol-gol. This is spesial perform Lembu Arjuno Sumbur Singosari Super LAO Clans from Omnivora Project Production. Wis. Oke, saya kasih satu lagu lagi nggih Mas Heri. Nggih, terus Jaran Wedok Kalapan. Yuk, sak lagu Mberot. Bersama Mberotnya Singo Lereng. Bromo. This is special perform DJ Ilham Official and DJ Pratama
Revolution Remix. Sing nyawer rokoke dibuang obong kancane. This is DJ Ilham Official Remix. Sinar Jaya. Penasaran opo yo bener kuwi dodolan jajan nyawa kuwi sing bakal jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan Mas, kowe pancen bener, tapi ogare siji jenenge Jembleng. Jembleng, ku jembleng bisa mas. super tenan Tak iman-iman, aja podo gileng. Jembleng, musuhan, kabeh wong podo ngileng. Jembleng, musuhan, kabeh wong podo ngileng. aku nyidam jemblem mudik Jembleng sing endi mas? jemblem sing kuwi Asing kuwi ngendi? Oh iya, aja bingungi. iya jemblem sing mbok kembal kuwi aku nyidam jemblem mudik Jembleng sing endi mas? jemblem sing kuwi Asing kuwi ngendi? poso ra ngerti deh Pancen ra ngerti. Oh iya, aja bingungi. iya jemblem sing mbok kembal kuwi This is special perform DJ Ilham Official and DJ Pratama Revolution Remix. This is DJ Ilham
sing mbok kembal kuwi. Bapak Ibu hadirin yang kula hormati, salajengipun monggo sami Amir Sani kebiaripun jaran trenel, jaran wedok kalapan Singo Oh iya. Lereng Iya. Bromo. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh oh Amiwiti pagelaran Singo Lereng Bromo Nuswantara lumaksono magito-gito pro prajurit Singo Lereng Bromo siaga ning Palagan Surak Amiwiti pagelaran jaran ke Pangkali Teja. Oh ya. Oh ah. Eh ah. Kebiar seni jaranan Singo Lereng Bromo Wosamapto pro prajurit lagrita gladen gobelo budaya sigrak gagas laira ketere udian ampuan.
Jata makarya anglure seni budaya kang adiluhung jati diri Nuswantara seni budaya kang nyata kondang kaloka sumrambah kutha lan desa saenenge jagat raya budaya kang adiluhung jati diri Batara
purnama sidang. Bulu. Hong ulun Pasuki langgeng Pasuki Sang Naga Baru. Turaka solai gekirisi nadyan tanpa polo satembara koto buto. Benakno kecekluk, Mas. Benakno. Benakno. Loh, ngale. Tulung ana. Wis. Gak popo. Sak celeguk gak popo. Gak apa-apa wis. Gak popo. Ciwalakaci popo belok. Matur suwun. Sak celeguk sik. Ciwalakaci popo belok. Dem. Ris. Sik kandhanono. Dem. Ciwalakaci popo belok. Dem. Oh pinter.
meter. Aduh, Sak aduh. celeguk gak apa-apa sak celeguk. Lho. Oh donga sik. Donga matur suwun. Didungani sik. Amanya kelek terek kelem. Resemelek telah melek terek. Bismillah. Oh bisa. Diom. Aduh. Aduh. Enteken gak apa-apa enteken. Wis entekno wis. Entek tuku maneh. Entekno wis engko tak golekno meneh. Entek. Ciwalakasi bobo belok. Dam. Kon kapokmu kapan kon? Langsung nyeleng. Waduh, sak glokokan wis meleket. Ciwalakasi bobo belok. Dem. Lho ndirek pemain di. Ciwalakasi bobo belok. Dem. Sebelah kono Ris, sebelah kono. Hah! Dorong. Nyedek osek. Ciwalakasi bobo belok. Dam. Ora kok. Ini sih sebelah kiri, aku sebelah kiri. Ayo. Ciwalakasi bobo belok. Dam. Jadi. Waras aku. Pijetan aku saya waras. Pijetan. Entekno wis, entekno. Ana wong dadi kok dipijeten iki lho. Ya apa? Sekalape sedange beda. Sebelah kono dajal. Ayo. Tenang, bom-bomane ndek kono. Sebelah kene sik. Kene wis, mari ki kono. Kene sik. Ayo. Harah kon. Ya apa? Oh, Ciwalakaci. Ciwalakaci bobo belok. Kok meneng. Dem tembuk ngono. Ciwalakaci bobo belok. Dem. Kon jaluke ya apa kabeh ya? Ayo bu kabeh. Siapa? Ciwalakaci bobo belok. Yo apa sih mbek iki tok? Ibu iki tok salah ompong dadi mek ham. Dem coba Bu. Yo. Ha untu. Ni wala hani bobo belok. Dem. Naman nuhe untu mo ha? Mbah, jenenge nyampe napa? Yo. Cilem. Oke, gini Mas. Ni wala hani bobo belok. Jam. Oh gak gelem. Meneh kayak ngene ya, sing gak ada untu. Ni wayahane momok belok. Sebelah kene, supportermu sebelah kene. Sebelah kene. Coba ya. Coba. Oh iya oke. Kapokmu kapan? Tik. Ayo. Atur suwun. Aku gak iki tok. Yo, Ciwalakaci bobo belok. Kapokmu kapan kon? Aku ora. Oh tak tampani. Cek matur suwun, tak wakilen. Ciwalakaci bobo belok. Kapokmu kapan? Podo ae ya. Ciwalakaci bobo belok. Sebelah kene. Ciwalakaci bobo belok. Jam. Kapokmu kapan? Minum. Gak ono aire. Ciwalakaci bobo belok. Dam. Wis ndang ngombe. Halah kapokmu kapan? Aduh, tarik rek. Soweneng. Rayu. Oke, lanjut. Walah seneng aku main dek sedaingi. Walah. Wes.
Oh.